klarifikasi dhisik YouTube geger. Geger share-share. Kenapa Mas? Gara-gara ini tadi? Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau udu. Kenapa Mas? Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya yo sido. Selamat malam Sugeng Dalu, Mas Nggih. Gading, Mas Gadang. Nggih, Sugeng Pun-ibu, Dalu. Cange. Nggih. Nggih Sugeng Dalu. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Nggih, bersama. Sama Mas Gadang juga Iya. baru ketemu Nggih. ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu Mas? Lah ben arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok Rasido? Malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih, pripun Nggih. kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Nggih. Gadang, Mas Gading. Nggih. Nggih, le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh lho. iya. Mau obati apa? Oh, macem-macem. Obatku ki ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Kayata Apa? embuh. Tajin. Nggih. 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 Hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih. Nggih, anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Nggih. Yang ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan Sugeng Dalu, sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan. Tonggabusan. gabusan. Nggih. Gabusan ini apa ya? Ya niki. Kok sing ngendangku gabusan. Pijat rapis. Aku arep muni neng mik ora tekan ya. Ora tekan. Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun menapa, Harapan. Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Amin. Guyub rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Amin, amin. Apa tadi Om Kiswan ya? Oh. Terus lemone alam apa-apa ki terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe. Sambat mumet. Judek. Nggih, kalih minangkani request nggih. Nggih. Sing nggawa kerase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Iya. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing Tawang ana lintang. Nah, menika duet Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Sio sak kamat-kamat soalnya le ajar lagi mau sore. Oh. Le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. Kalih nganu Ding, Ki Aja Lamis iki duet. Ojo Jadi Lamis. Tawang dan Ojo Lamis. Nggih. Dari Ibu Menik ya tadi. Nggih. Nggih, Ibu kalih- Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkani. Oh nggih. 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 Nelat ya Mas ya Nggih. request-e. Nggih, niki wau lagi diaran semen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketru minggah terus. Kuwi lek turu mung lagi 2 jam lho le. Mergo ngaran semen iki. Proposal. Nggih, dipinangkan yang mana dulu Mas Gadi? Nderek ajeng Kang Pundi riyin. Aja nderek kowe arep apa? Aku iso ana apa meneh diwaca Ayo, sik. Oke. Ah, Saking Busa Mijah, lali janjine. Lali Nah, janjine. Lali Nika janjine. Bude Prastiwi. Oh ayo kuwi gonggongan mengko. Nah, Gonggongan. saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Mbak Nggih. Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes, Kur menika. Nggih, Oh, terus nggih. Nah, terus Bu
Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nah, menika khusus Mbak Elisa menika. Nggih. Wah, Terus iki enten apa meneh? sing klasik iki. Sintom Parisono. Sinom Parijata. Mbak Ayu. Jota. Nggih. Lewung Bu Prastiwi. Wah, Bude Prastiwi Lewung dengan lali janjine iki. Nah, pun Oh nggih, niki muga nyawiji riyen mawon. Oh, pokoknya wiji Nggih. dulu. nyawiji riyen. Nggih. Oh, kali minangkani sik Nggih. mau dalu. Nggih, duet ya Mas Gading ya. Nggih, sekedap niku kula tak buka nganu riyen lirik. Lirik Kok kleru ding nemu buka. biasane. Padahal biyen yo apal lho. Jan. Ah, niki pun ketemu. Karang biyen Pon. Pun. ya wis lali. Pun kelingan meneh. Sampun. Pun. nggih. Niki saking A minor to. Wow, ngerti A minor bar. Ya ngerti ya aku ki. Biasane gor pelok sledru kok iki A minor bar. Aku ki saiki iso ngibord padake. Wow, gawanane Yamaha iki. Oh, moga. Buka saking kendang. Napa Saking drum ding? kendang. Nop. Saking drum. Oh, saking Amelu drum ya? dulu. Oh iya ding. Nggih. Nggih. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono rasa janji atiku ra bakal liya nalongso nganteni kowe teko aja tresnomu tekamu Sajen bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah enteni aku wis ngucap janji siji banyu kudu jaga atiku senajan apa tansah tak lakoni muga-muga tresno iki nyawiji
iki ngawiji Muga tresno iki ngawiji Nggih sampun Sampun Jan iki Nggih. lagi berapa jam ya Mas garape ini Nggih. tadi? Nembe wau latihane Isih bar hangat-hangat. ngisak lagi bar ngisak ki mulai latihan. Cek panas iki Mas ya. Nggih. Sik panas bar digodhog kok. Wah, nggih terima Nggih, kasih matur Mbak nuwun. Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi. Nggih. Sing ngedram medhase kae. Ameng-ameng nyawa. Lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono. Wis gawe story iki nek ngembruki aku piye ya. Lah, Apane sing ngembruke iki. Kuwi mau ke story lawang kuwi mau. Nah, iki Eh. terus apa meneh ding duet meneh? ya, Mbok diselingi. Oh. Ya ngono wae, sing ngono to terus klasik. oh sing klasik Oh, iya, dulu sing klasik apa digomong yen ing kono. tawang. Yen ing tawang tadi permintaannya Oh, Ibu lho, iki. Meni. Oh nggih nggih niku Duet riyen lho. mboten napa-napa. Nggih. Ing tawang. Nggih yen ning Ini tawang. beliaunya juga melihat dari live streaming Nggih, ya nggih, Mas. Dari live Taiwan. streaming. Nggih, sugeng dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing tawang dulu ya, Mas. Nggih nggih. Ndek. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Oh, sendiri. Nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya. Bagus, aku ngenteni. Ingang kosong Sun takon war taning reki janji janjiku eling sumedet ras ing tias ingsun nimas urang Mas aja kesusu Gadang. Ayo. Salah wis. nimas ingsun
sapa sinek senan bumi langit tangis ing tias soflene malik Mas. Loh, Soflene malik iki mulane kok madhep kene kriyip sebentar ya Mas. Sebentar. Iya, mboten apa-apa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan Wes sik, disikut sik. lagi softline maintenance. Heeh. Itu pengen mlebu. Malik. Softline iso malik iki kepiye ya? Mbok Oh, sik dibenake to. lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku kuwi. Suwek Mas soflene Mas. Oh. Ini Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Oh ngawur. Ini masuk mata Mas. Waduh. Masuk mata separuh soflenya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon napa-napa nih? Walah mesakake. Wis aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah hapus. Senengane sing separo. Tekan diki mau ya bawane Mas. Tekon ndi ya? Tekan Mbak Sari. Maaf ya Mas Gading, maaf Nggih, mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, moro-moro nggih, ya mboten mlebu ngono. Nggih, mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni padang bulan. Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih nggih. Ah iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Geger share-share. Oh, kenapa watu. Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Udu. Kenapa Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh Mas. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekarang sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Ah, Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Siro ngalih siro. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Iya, aku yang kesana ya Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Madhep Hadap mriko. sini sayang no. Mbok Rin, mriki lho, Madhep Mbak. kono sepet aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk gelem karo nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh ya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun boten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane.
Bapak Putra. Bapak Putra Dikari. Terima kasih banyak. Luar biasa sekali PKWL ya Mas Gading. Nggih. Tuku suka numpak peda. Wah, cakep. Oh, Mas Air. Ojo cakep aku tak cantik. Oh, ya, Sik, toh, sik. aku sarwa salah ya. Des. Lah iki Salah. mau kan sawerane wis metu to Mas. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya. Tuku suka numpak peda anting. Guyub rukun warga PKWL klasik. Iya. Apik. Terima kasih Bapak Putra. Dikarik. Yo, ora nggo spasi ya berarti. Nggih. Bapak Putra Dikari tak. Terima kasih Bapak semuanya. Niki pripun? Gading ngajeng pantun nih. Oh, iya. alambene. Dasar pantun. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya lho. Masak air biar masak gitu. Ya woi. Ya ning Tawang sudah. Sampun. Dah. Tadi apa habis ning Tawang ada ojo lames piro sih? Nggih, aja lamis. Ojo lames. Aja lamis ki sing kepiye to? Oh iya. Ojo lames yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok kuwi. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku wong nrimo kok aku kok. Terima. Aku nrimo ing gandum, Nerima apa Mas? nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen mawon. Diselingi riyen. Kok tak kalih ngapalke niki. Lenggah riyen. Terima kasih Sembah nuwun. Mas Gading. Matur sembah nuwun lenggah riyen. Benane apa mau soplen dhisik. Dibenake sik soplene. Mesake. Napa kula cuthikke niki enten tuding-tuding niki mah sut. Lak terus sia-sia. Ora. Nah, iki diselingi dhisik. Selingi apa kuwi ana apa? Sing gayeng dhisik iki, Din.
pati gengira rekalanira nguni naga makian katon galakku melak